Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Saba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah. Wa huwal hakimul khabir. Suratu Saba utawi iki ku nerangno surat Saba. Saba nama kerajaan sing riyen teng Yaman. Makkiyatun utawi surat Saba itu bangsa Makkiyah. Illa wa yaral ladzina utul ilma, kecuali ayat wa yaral ladzina utul ilma ayat. Wa hiya te surat Saba arbaun ku papat au khamsun to lima wa khamsuna ayat. Ini ku antarane 50 papat utawi 50 pinten gangsal. Alhamdulillah utawi sakabehane puji kulillah namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah Ta'ala nafsahu ing dati Allah Ta'ala piyambak bidzalika kelan mengkon-mengkono alhamdulillah. Hakikat puji namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Wal muradu te kang den kersakno bihi bil hamdi muji pangeran iku manane asana iku ngelem bimat munihi kelawan barang sing dikandung alhamdi. Yaiku min subutil hamdi saking nyatane tetepe pujian. Wa alhamdulillah wal wasfu nyifati bil jamili kelan apik lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Jadi selalu kita berprasangka baik nyifati apik ning Allah ta'ala. Apa nu sinten alladzi rupane zat lahu kang iku berhak lahu kang iku kedue ladi mau te apa wae bisa mawati kang ing boro langit wa malan apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Ising gadah langit bumi sak isine niku Allah. Nah, nak Allah wajibno zakat itu orang cukup duit sampean dikongkon nopo nasarufno. Jadi milkan apane kepemilikane wa khalqan lan penciptaane. Walau lan iku berhak kedue Allah lan namung kagungane Allah sarasan alhamdulillah pujian fil akhirat ing dalam akhirat nopo kat dunya. Lafate kat dunya hilar. Kita ora jelas. Kat dunya koyok pujian ning dunya. Sedap. Dunia koyok ujian ana ning dunya. Yahmadu mujihu ing Allah sapa auliya biro-biro kekasih Allah. Ida ta khalu nalikane padha masuk sapa para kekasih Allah al jannata ing swarga. Wa huwa ta'ala wal hakimu dat sing bijak fi filihi dan tidak lampai Allah al khabiru tur ya kang bijak sami hakim iki bijak khabiru cuma niku bahasa Arab. Bi khalqihi lan makhluk ya Allah. Ya alamu perso sapa Allah Ta'ala maing apa wae ali kang manjing apa mayat khurut isi manjing apa ma fil ardi ing dalam bumi. Kamaen kaya dene banyu wa khairi lan yane ma. Wa malan perkara ya khruju kang metu apa ma min sanging arat kana batin kaya dene tanduran wa khairi lan yane nabat. Wa malan perkara yang zilu kang bakal tumurun apa ma minas sama sanging langit. Rezeki sanging rezeki wa khairi lan yane rezeki. Wa malan perkara ya ruju kang munggah apa ma yas adu tegese munggah apa ma fiha ing dalam sama min amalin saking amal wa ghairi lan yane ngamal. Wa huwa Allah Ta'ala iku ar-rahim mudat sing akeh welase. Bi auliyaihi terutama kelan pira-pira para kekasih Allah al-ghafur kang akeh nyepurane lahu maring para auliya. Wa qala alladziina kafaru la ta'tina as-saa'ah. Wa qala lan ngucap sapa alladziina kafaru wong sing kafir, mesti sing ngingkari kekuasaane Allah. La ta'tina sa'ah ora bakal teko nek kita apa saatu kiamat. Ail kiamat itu tegese kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar bala. Bala mesti teko apa kiamat. Wa rabbi demi pangeran ingsun. La ta'tiyan akum. Yektine bakal teko apa as-sa'ah kum ing sira kabeh. Alimil ghaibi nan wa rabbi demi pangeran ingsun la ta'tiyan akum alimil ghaibi. Tegese utai Allah iku dat sing pirsa barang gaib. Bil jarri kelanjar sifatun utai lafat alimul ghaibi nak waca jar dadi sifate warabbi. Warafi lan diwaca rafa. Nak diwaca rafa berarti khabar mubtada ini lafat alimul ghaibi iku khabar mubtada. Wonten kira amale wa alam dadi boten alim tapi napa? Alam terus bil jarri diwaca kelanjar. Niku wonten qiraah napa mubalaghah wonten qiraah macam-macam lah. Cara bahasa Arab napa ghafir dados ghafar nggih wahibin wahhab alimin alam la ya'zubu ora
apa ora kelangan apa ora ghaib manane ora terlewatkan ya gitu ora terlewatkan anhu sanging apa pemiskalu darrotin apa sepadane sak sithike dzarrah. Nah enggak saiki maknane ku atom muni atom cek ra trimo dari partikel no kiye kuna maknane ku semut abang semut budak mosok ana semut majikan ngono sing wong desa nak ngene iku sak lugute sawi sawi dilugut wiji. Anak sang lugut-lugute pring lugute pokoke penting karo iku cuwilik banget wijine karo. Asing jengke mulai wae atom utawa partikel napa. Atau mriki musannaf muni asgharu namlatin pokoke cilik-cilike miskalu dzarratin apa sak sithik-sithike sepadan timbangan miskalu sepadan timbangane dzarrah. Wasnu dzarratin tegese sepadan timbangane dzarrah. Temriki di mana nih asghari namlatin tegese sithik-sithike no cilik-cilike semua. Tapi ya semua ora tenan. Sing muni 16 iki Imam Suyuti boten pangeran paham. Dadi mulane kadang wong salah paham. Sing kliru iku tafsire ora kok pangeran. Pangeran ra melok napa? Ora melok napa? Ora melok kliru. Dadi pangeran tetep bener. Sing nafsiri sing milih. Tapi kok ulama liya ya gitu. Ngeten nggih jenengan tak terangno ulumul Quran. Mulai riyen zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugeng niku sering ngendikan man fassarul Quran fi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Terus kemudian mufassir iku milah kan. Milah iku ya milah iku dari kemungkinan sekian riwayat niku milah. Karena mufassir itu orang alim, alamah, pilihan itu benar gitu. Tapi tidak yang paling benar. Yang paling benar namun dawuh Allah sing maknane niku sesuai kersane Allah. Lha iku kita ora roh persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya, bisa diduga secara disiplin Allah. Misalnya ngaten. Bumi iku ning ndi manggone bumi sing mbunggo niku manggone ning ndi aku takok. Saiki bumi lho nang aku takok bumi ku ning ndi. Ora iso jawab to. Ngono kok bogoni, mulane ra barokah urip kok. Gone dhuwit roh gone bumi. Cek bumi lho saiki nang ndi? Nang karo to? Nah gone dhuwit ning ndi ning bang roh. Gak bumi lho manggone ning ndi karo. Nah aku roh aku kiai. Bumi itu, nak istilahnya hati-hati soha itu, bumi itu neng banyu. Bumi neng banyu neng watu, pokoknya diolak-walik. Pokoknya terakhir itu, ala dhuhril khut istilah kajian Nabi. Bumi itu neng gegeri iwak. Tapi gegeri iwak itu semaknamu. Kowe itu belajar kamus, dhuhrun maknane geger, khut itu maknane iwak. Tapi apa tenan ngene iku kan yo ora roh. Gak kisah kita bedheki. Iwak tongkol dimbok pangan itu jenenge apa to? Enggak jawab ben latihan bodho. Maksudnya iwak tongkol dimbok pangan itu jenenge iwak. Kowe kok roh nek ku jenenge iwak? Terus cara ana wong ahli medis, terus ning kono iku ana protein tertentu. Soale wong ilmuwan medis sing ngerti nak tongkol iku obat penyakit tertentu. Kira-kira darani spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe roh wit ganja, iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja? Ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Dadi kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa iku tak. Misale. Dadi wong iku misale Mustafa ini lho ngene iki. Dekne jenggoten sunah rasul ora kober nyukur mergo ribet be ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kober makmur. Lho ki orang tau ora rasane dadi wong alim tak warnai. Kok suwe-suwe ora alim dhewe. Nek disebut wa allama adamal asma. Jadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama. Jadi misalnya kamu peneliti ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan herbal melihat tetumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya
penyembuh kanker. Spontan itu nama Tuban itu lama-lama hilang. Jadi jenenge penangkal penyakit kanker. Dia nggak penting nama Tuban ini. Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru fikir. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat enggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid ini dibenarkan enggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan enggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhaddarun damu, darahnya muhaddar, darahnya pembunuhnya enggak kenapa kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Penjahat. Lalu dalam pengadilan saya disebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin, masuk ayat wa may yaqtul mu'minam muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nak dibedai, lah mau penjahatnya agamane apa? Mukmin. Lah anak saya ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Lah anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya lek hak sing nyolong ke dulurem, mengko ya anak putuku. Dinggo dulur kok ora oleh misale. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Oh, kira roh to saya. Kira lah mikir. Tahu mikir. Ora tahu. Ketara potongane kok. Lah saiki bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Nang atmosfer, nang sistem galaksi, sistem bamu itu tak bumi itu. Tapi dhisik wong Yahudi ku pinter. Wong Yahudi ku mulai dhisik pinter. Mat Muhammad. Jare sampeyan ana kiamat, iya sampeyan kiamat. Terus bumi iki digenti ta? Iya jarane itu digenti. Terus pas kiamat ajur iku kan sampeyan wong dihisab. Lha iku sementara ditakoki. Dadi wong oleh Nabi Adam iki kan dipendem. Lha iku pas peralihan sementara takoki. Cara kowe mangkel jawab botol. Nabi kan gak iso bodoni kowe kan ra iso. Wong Nabi ora oleh apa? Biar tahu pikir sebenarnya pas kiamat lemah hitam takut di Mustafa misalnya mati pas kiamat kita takut di kira-kira di teman sana nih gue tunggu bumi ini dijur takut di kamar pas kiamat itu pas bumi dijur dulu oke malah ajur pisan gak tidak lah itu ilmu paling angel bagiku. Jadi wong salah itu mesti diawali sangka salah penamaan. Nah salah penamaan itu sudah ada kekacauan. Iku neng fikih ana jenenge bab sial. Kowe nak duwe bojo utawa duwe donya, kok ape direbut wong itu kamu boleh adifak melawan orang itu. Dilebokno ning bab sial nggih. Ning ngene fikih ana apa kitabus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu mau dibunuh kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak ini tak warai cara ngalim fikih. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita kalau mau terus bojomu gak nyambut, bojo kok ngono, itu serah bojo blas, itu tolak apa enggak? Itu diperdebatkan. Orang bojo itu berarti kalimat tolak apa enggak? Ayo, ngaco-ngaco nana. Saya muni tolak piro ngaco, saya muni ora piro. Ora, ayo saya muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah, dorong kuno kan wae setan. Apa sandika lho dorong Jawa? Iya, setane bentayangan setan sing ndi ora roh. Takok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai wong disiplin fikih tak tanya. Coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok, Kang iku sing ngalami sinten? Mbon aku mboten tak takok sing ngalami, pokoke hukume sepundi. Aku mangkel suruh-suruh. Wis takok, mangkel nong, tamu suruh-suruh wis mangkel wis ora sopan.
Marai kiai. Wong iku ustaz ya rontok kiai wong. Ya tapi biasalah pedotan-pedotan rapati. Ilmune lamat-lamat. Cara profesor ya profesor madya lah. Maksudnya cara dokter ya dokter anyaran rong banyak apa penelitian. Cara mubalek ya cek amatir. Mun aku sebetulnya saya takok sing ngalami sinten, pokoke niki jawab. Gak ana iso wonge tak telepon saiki, sampean kenal wonge. Nggih kenal. Tak telepone saiki. Mun aku serasa ditelepon pokoke dene guru. Oh tak iso ya, Mbak. Kowe iku ora usah dadi wong alim, sampean ku fase, ganggu wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafaz tolak itu ono sing eksplisit iku ora butuh niat, ono sing kinayah. Kinayah iku ya kaya tolak, kaya ora iku butuh niat. Mulane nek kenal wonge tak tilpune, tak takokane, ngomong ngono iku niate tolak ta ora. Nangis pun. Wong kok gak wong alim, nek ora takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu, kalau lafaz itu bias disebut kinayah, yang fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafatkan atau yang melakukan. Mulane aku takok, kowe kenal. Nak kenal tak tilpune, tak takoke kalimat iku niate apa? Aman. Wah, bukti wong nangis. Apa nangis curiga, aku tersumat sakiku. Jangan-jangan wong iki. Ngono nangis. Bareng nangis wis aku. Niku kula. Oh, sakit waduh. Sakit. Segene kan wis maghrib sik versi tak ilang kok. Mbok setan sing nemplek dhekne, mbok sing nemplek kiyaine ra ora. Maghrib sik. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafaz itu jelas, misalnya ada lafaz jelas menistakan agama, hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafaz bias, lafaz ambigu. Misalnya aku ngenyak Mustafa, mus bocah lunak, amen ngrumat jenggot. Kan iso wae penistaan. Jenggot itu sunah Rasul, bisa saja itu penistaan. Bisa saja ndak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngrumat bojo dibarno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks nglakoni sunat ninggal wajib. Gojolkan saya itu arahnya begitu misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat, kuno temai tenanan rukuk merah bener. Wong eno mangkel dianggap ngritik kuno. Tapi ahlul ilmi gak mangkel. Mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunat. Wae misalnya. Kan ini bias, ngono iku bias ndak? Nah, lafaz tolak mulane aku takok, lah sampean kenal tiange, Kang. Aku wis sopan santun, karepku wis sopan santun, sampe ngempet mangkel wis mboten usah tanglet terus tiange. Jenengan gak ada nomor telepone. Mboten usah takok nomere. Wah, semane penting kok kaget. Kiai nom surup-surup wae setan malah. Wah, mau enggak? Kang, kowe ku nak takok juga ku wong alim takok hukum. Sembrono. Tolak itu nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama, hukumnya jelas. Masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya gue ning Singapura, wong Singapura dinamis, mobil mesti ngono. Hebat orang Singapura dinamis. Tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu ngenyak wong sak Indonesia ta. Apa ora di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber ora di penjara kabeh. Kowe ora trimo nistakno satu orang sebangsa dan setanah air. Ayo ta. Wah penjara kan cara narasumber. Kalau Polri ini tak penjara. Tapi orang ngomong gitu ya ora iso di penjara. Niate iku kan motivasi ya kok. Sanggeuk senenge wong Indonesia, aku ora kepengin tertinggal mek Singapura. Carane ngomong nyerempet-nyerempet. Ya iku saat pilihane mau ikut tok. Paham ya? Dua kali kowe misalnya ngaji ngantuk, kamu ngomong, tiba ngaji ngantuk ada nang omah. Ya lumayan ngaji ngantuk tuh dipanggung matu karan mbek bojomu bisa. Ora gelem, mboten Gus. Warung kula mulai ngomong. Kang lafat iku jelas lafat kinayah butuh niat. Lah kula badhe konfirmasi mbek tiyang. Niku niat tolak napa mboten? Nangis malah, kok nangis? Curiga kok. Mesti masalah. Namun kan sholat riyen ben setan iki. Sholat maghrib, kalau biasanya mulang anak kula tak pernah.
Anak kula takon terus dhewe. Wah, Gus niku kula sing alam. Bojo kula niku anake kiai. Kula niku mboten anake kiai. Kula seneng mbek bojo kula. Bojo kula ora seneng, mergi kula niku mboten nasab ra kiai. Kula niku wis ora tau diperlakukan sebagai napa? Suami. Ngomong bertahun-tahun kula sabari, mergi kula niku disepelekno. Kula mboten kiat muni tadi. Kowe ku ra bojoku. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Oh, nak niku ora tolak kan. Jelas boten. Sak didono takbir teng Yana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab Yana Tutolisid termasuk kinayah adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya. Dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mantel ambek anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok mulih anak. Mate kelakuanmu ora kaya sebagai anak. Ya Allah, jadi kok ngene jogeman wani wong alim. Kuat. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama. Mesti ada lafaz bias. Seneng wong wedok mesti ana lafaz bias. Saya jajalke ngredaksekno cinta apa ya, ono sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niatnya gini, aku nak rawur kowe itu bingung, kan gak jelas. Maksudnya itu piye, kan gak jelas. Jebule dia biasa ditraktir pacare. Kawar itu gak ada sing traktir. Sing itu GR itu maknane sen. Apa kan gak jelas. Bareng ternyata konangan mendua mentiga, maksudnya ngomong ngono iku piye? Ya maksudku nak ono kowe kan akeh alternatif dadi. Nah di dunia itu selalu ada lafaz sorry, ada lafaz kinayah. Jadi sorry itu tidak butuh niat, bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi orang ngomong mending ini, misalnya orang ngomong mending ini, kakek aneh merah putih, mesti subversi. Kakek aneh bendera tauhid, mesti subversi. Orang kok mungkin, mesti yo. Kakek aneh ulama, mesti subversi. Tapi nak mending ini. Kakek aneh Zaid tanggaku. Baik jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara wong akeh ulama, tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak ngadep ini. Paham ya maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ku ulama. Tapi sing miso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Bah. Lho, setalate dadi hakim padha mikir. Zaid. Nah iya, mulane angel dadi hakim yo angel. Sing gampang yo dhewe paham gitu dadi. Angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa allama adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam itu cara bikin nama. Mergo nama yo bingung. Saiki misale ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Terus saiki mbok bahasakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe bahasakno ngene. Seorang mukmin memperkosa, oh malah penistaan agama. Wong mukmin kok selipno ning pemerkosa. Tapi kok nane nggone bab syafaat. Kowe ngaji bab syafaat. Kok keterangane ngene. Mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuro. Piye dijajak? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat. Tapi ketika kriminalitas gak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Iku mulane Nabi nate ngendikan la zani fi najni wa mukmin wa la yusriku sarik fi nasrik wa huwa. Ora ana wong zina dengan status dia mukmin, ora ana wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab mi. Tetap mukmin. Tapi kalau ditanya, apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Jawab tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin, sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu berzina? Tidak. Itu dibangun. Mulanya apa petakok mungkar nakir? Apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa dua orang ini semangat harus dipukul? Nah ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ora pinter-pinteran. Mereka nak pinter-pinteran, kalau orang yang pinter ngerayu,
bahaya. Makanya Allah tetap paling pinter pengiran. Jadi malaikat itu tetap iso merapati pinter lah iso. Bukan malaikat kok Jibril, malaikat yang masal-masal. Jibril pinter, mau ketua orang pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya tengok orang masar, raine gendo-gendo tidak ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang deh, pinter kan? Raine ireng just jiring rokok padang. Jadi malaikat gak? Engkau sing kelip-kelip lah, aku sing mirip. Garuk sing ora ono nur, iki kelip-kelip. Mulane jogeman duwe nur no. Kelip-kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Mulane terus temangsang ning araf iku. Dadi ono dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale ra cu. Lah iku terus ning araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam. Manis ben swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere ben swarga diadepno neraka. Roh neraka kon pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wis gak njaluk swarga mboten sing penting mboten. Terus diadepno swarga meneh Gusti mosok delok tok ora. Waduh meneh neraka. Diadepno neraka wis. Pokoke wis sing penting gak mlebu. Semono terus. Mbok nganti kapan ra roh. Tapi insyaallah suatu saat dibawa swarga. Nah, susah, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu ikut nakal, mesti kue spontan kue ikut anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga kue radio hormati bojo, kadang spontan menikah kue ikut bojo. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri, makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takokkan kowe kenal sing nglafadzno iku, mboten usah tangkel Gus. Aku wis mulai rodok mangkel. Gadah nomor tilpune, kula tilpune mboten usah Gus. Ngamuk kula. Wong waras lho. Cara aku kaya khusuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Apa hukum malah ra. Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis, wah curiga, mesti cair dia. Pada maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang. Jadi eling-elingin apa? Wa allama adaman asma. Mulane nganti ono sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane India illa asmaun sama itu wa antum wa abaukum ma anzalallahu biha min sultan. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ya ana wit gedhe dari iki bae, terus ana wong liwat muni amit Mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe, wah iki enak iki nggo bakar botol. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacai koyok pangeran, akhirnya disebut podo Yesus nganti darani pangeran kok disakralno. Mulane cara Quran anggo jelek gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Terus rapati pangeran. Jajal ono misale alhamdulillah ya Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes nyambake. Bar mangan iku sehat. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam karena yakulanit doa. Kok mbok arani pangeran bingung kira-kira kok sugoi sambel ku yo doyan. Cara ning Jogja itu kok ana gudangan yo dintekno. Lah terus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jelmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi sama. Kowe fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak milih itu koyo salah. Tapi jajal kayak Fatih, di sekolah itu matematika untuk papat. Terus tahu ramuga.
Dia tahu pilihan kelas gak gaji. Tapi saya ingin nyalon gubernur gak boleh dijajal. Kan gak mati fanatik. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, gak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi lah sifatnya seperti itu. Mana yang gerono kesalahan itu dimulai salah memberi. Nah, kalau uang mau dibujuk, mesti gara-gara nyingkat garwa sigare nyawa. Wah, tinggal bujuk kok. Jajal bujuk warane kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Kadang kadang ketemu. Dan bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting. Soale kelon-kelon bariku tukaran, bariku wis damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ada bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus matur, "Ya Rasulullah, kula niku tukaran terus mbek bojomu." Kula ngeten-ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana? Dawe Nabi lucu. Aku engko komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wong iku dia anak meneh bertukaran. Nabi guyu. Lah ya mbok aku wis ngelek-ngelek. Bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ora melok. Enak melok. Malah masyhur hadis iku. Lha mangane kiai iki akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiyaine, "Manjen bojomu ku judes." Wong wedok sing ora roh hak suatu saat rukun kelon meneh terus kiyaine dirasani, "Dik kiai ku cengkem elek." Kowe tau dikomentari. Mun ana ngene iku ora usah. Pokoke ana lapor ngono wae. Wis lapor pun, wis mulai. Terus, lho ya yuk gak ada solusi, ngono iku ora ono solusine wis mulai. Ora aku tok aku yang alami wis ngono baca. Masyhur nek kene tarik-tarik ana wong ape lapor Sidina Umar kereng-kereng wong. Tentang bojone kamu. Barang pas lapor Sidina Umar wis presiden Amirul Mukminin. Bojone juga derbi, sampun ya Amirul Mukminin. Lho sampun piye wong matur? Sampun. Sampai lha yo wis padha apa sampun. Maksud piye? Jebule dene arep ngalami. Oh, kecewa lho. Ora aku padha wae ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling apa wa alama ada asma. Jadi angger ono wah. Coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Darane negara superpower. Darane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpah ku yo sumpah. Ya biasa saja, artinya dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya itu orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, wae mati kan? Mati. Amerika wae ono badai, ya ono badai. Meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa ya. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama keliru. Itu semarah itu akhirnya rapati percaya berpengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya mau wet gede terus pantasnya orang gerduwone, wong rono wedi mergo ono. Sebelum orang nekat manggon kono ya santai ora ono iki. Kalau ditonggo senane turu teng kadel iki ora piye-piye ta takon. Lagi ra wedi turu kadel enak Gus, gak ono sing ganggu ya bar. Kupon dilepon. Yo ora tau ono setan. Ya bolak-balik Gus loro weden ya. Tahu tak lilin ya. Weden ku diri. Wedene sing wedi. Weden itu dikudang, hantu itu dikudang. Medeni dene diparani diri. Cek aku delok raimu. Artinya gini, nganti kowe wedi-weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia. Mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Lho kula niku rada kendel, riyen kula nggih jere. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapaknya. Kula iki eling belum kalimat. Hak kena diwedeni jin. Yo oleh wedi manusa wedi ku yo. Tapi ki sing syukur wae pangeran. Kuwi ditudono pangeran ana makhluk ning liyane kowe. Dadi ben kowe ora ana makhluk ora manusa, tok yo ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu tidak saya tok. Aku cek eling terus jawab. Iku ya sama bedane. Jadi memang ilmu itu luar biasa.
Iku lagi nanti berkali-kali sawangan ana weden lawang kula tak buka raine piye to ben. Riyen ya wedi tenan. Jumlah Mustafa ya ora. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ana pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salam. Piye kan? Kaget tapi. Lho nak kenalan rene buka aja. Mesti kecewa semane dari macam. Karena ada sesuai rencana. Iya tar. Lah iku mulane wa alama adamal mulane fisik itu penting. Sampeyan tak critani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya molak. Mereka wong kadang senang, kadang gede. Mbak bojo kadang senang, kadang gede. Kok qalbun ati molak. Coba sesuatu kabeh ku namanya didesain pengiran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala. Itu tanya, ini mana? Sebagai pengawal disebut ini Karbala. Sejak Said Husain ada karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu bencono. Delalah beliau kabundut temudi. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Paham ya? Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah, Medina disebut Medina. Mereka jadi kota Islam. Madinah itu Rasulullah disebut Medina. Mekah itu riyen jenenge Bakkah. Mekah maknanya taqta'u a'naqal jababira. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu. Itu semua kersane pengen. Mergo maknane bibak kata Bakkah maknane taqta'u a'naqal jababira. Orang yang angkuh akan tunduk di depan kota Allah. Itu pengiran. Di pengiran dia nama itu harus dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Waktu dipuja-puja terus ini wingit. Ini orang ditunggu baik. Isa darani jilmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat Tuhan itu logos. Mulanya semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi, semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan itu logos itu. Terus sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhirnya nah cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah itu apa? Mulanya hampir sampai ngaji tauhid pertama diwarai Allah itu zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat woso. Jenenge sifat mesti nemplek. Saiki ono sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Mumpun terus. Jadi tragedi nganti sakniki. Mulane nanti ono tragedi. Nah, coba kalau mereka berpikir benar Allah itu zat sing wajibil wujud. Di mulane aja geman iki kula suwun salah nama itu aja. Lah kowe misale ana cawe wedok ayu seneng to, aku ora iso urip tanpa ndekne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lha opo kowe nyifati cawe wedok sing mbok senengi saya tidak bisa hidup tanpa dia? Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman ora kenal ndekne ya wis urip. Tapi aku nak ra bedene ra iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Yo guyu-guyu ning warung kopi dhisik bahkan ning kamar dhewean guyu-guyu bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane anggere ana kesalahan gojolokane Quran India illa asma'un samaitumuha antum wa sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi. Paham ya? Ini penting kalau aturno ben roh. Ya saiki mau tak takok iki mau. Jadi umpama ke dadi hakim ku pakai teori apa? Jadi kalau suwon gitu ya. Pokoke nek aja geman ngomong bojomu kita pegat karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit niat apapun enggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau
bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan. Lalu kalau tak kok, Kang kowe kenal tilpune mboten? Mboten usah ditelepon terus. Wah semuanya. Tapi mulai tak tangisi sakit. Wong ora kiai apa dadi kiai amen diamu ibu june. Akhirnya wis ngene ya Kang, gak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mangkel untuk kowe mergo kowe ra wis opae kaya hak ngamuk. Ya Gus, siap. Ya semoga kowe kondo bojomu jare kowe Gus Ba, kowe kaya hak ngamuk. Wong ngamuk menungso ya ana batese Kang, kok ya kesel. Apa tak kai fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suwap duit terus sesuk gak ngamuk ya bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus mlarat. Nggih, iku semare. Misal sak lair Gus tok iki gampang dandanane. Ora Gus ditambal Ferrari bisa iso. Ora Gus mlarat. Ora cukup iku lapo ora binding barang yo aneh-aneh. Tapi ganteng bojone. Mergo ganteng. Ganteng kan iso ilang. Kan mangan gak ambek ganteng. Wala asgharu mun kula terusna. Layak zubura ilang, maknane layak diputi ora kok pandu saking apa. Apa miskalu darotin, apa wow. Apa? Pokoke darah iku cara saniki pancen partikel atom jenis darah. Sampeyan delok teng kamus-kamus modern, darah itu partikel terkecil iki. Pokoke partikel yang bisa dibagi lagi. Tapi nek kiye kuna maknane iku semut budak ana sing darane isi sawi. Tapi kiye Jawa Timur maknane sak lugut. Waduh. Sono santri sing kurang ajar. 0, sekian lugut ya nak sak lugut itu gede. Sono 0. Sono sing bener. Pokoke butuhe iku Allah iku pirsa barang paling cilik sekali nganti iso gawe mergo pirsa. Ora iso gawe ora iso pirsa. Fisamawati kang dalam pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem. Kecil apapun barang sing ning langit di bumi Allah mesti pirsa. Wala asgharu lan ora barang sing luwih cilik ning dari kasih ngono kabeh wala akbaru lan ora sing luwih gedhe. Illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin kang jelas bayinen sing kang jelas. Wa al-kitabul mubin wa Allahul mahfuz iku Allah sing mahfuz. Lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha ing dalam lihat ziyal ladina aman. Fiha ya. Oh fiha lihat zia fiha. Fiha apa fihi? Iya, iya. Ya kabeh. Sangat. Hah? Sangat. Lihat siapa? Iya, saya tak tahu. Iya, yang dalam saat. Lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha yang dalam saat, yang dalam kiamat. Maksudnya sebenarnya wis kiamat yang kadung fiha ya yang dalam kiamat. Maksudnya yang dalam lha orang tak jawab ya, tak usah pas dunia hancur mau pening di. Ya. Hah? Orang dijawab ya, sobat orang rasane dhewe ditakoni. Kok takok, coba nak rom. Dadi ngenten kula nate maca teng kitab, kowe ngambil ya kena ora ya kena. Wah ini kita kitab. Jadi menungso niku mulai Nabi Adam sampai kiamat. Itu kira-kira somben niku pas kiamat hancur niku pengiran mau butuh ada kira-kira mau gede sak beras. Beras. Karena manusia itu yang benar-benar bibite, intinya manusia itu kan nganti sekian nano, jadi 0,0 sekian. Pokoknya per 1000 pokok kecil sekali. Jadi nak Allah misalnya ngumpul wong manusia Nabi Adam sampai kiamat itu paling mau butuh wadah sak beras. Jadi nak bumi dihancur gak masalah. Kowe aja mikir Mustafa gede. Loh, jejere hulak cukup gede. Ora usah ngono, jejer miktisen yo. Saiki tak bedheki, mun sampean anut kula, saiki tak bedheki. Zaman Nabi Adam sugeng ku sitok ta loro? Gak Nabi Adam. Ndak jawab saja. Nabi Adam kan satu kan? Di tubuh Nabi Adam itu ada orang seluruh dunia ila yaumil. Iku mau cukup neng mani sperma sing Nabi Adam. Iya toh? Loh iya toh Kang. Kan enggak mungkin ini berkembang tanpa master. Iya toh? Jadi zaman Nabi Adam sugeng ning gegere ku ana calon wong satu. Padha kaya Mustafa niki misale Rabina, aja Mustafa Bayu. Iku kan berarti misale ada anak 8. Kowe ada anak 8, berarti manimu iku nyimpen wong pira? 8. Lah anak raja-raja Arab sing bojone 4 anake dari 8 likur. Raja-raja. Wakil apa?
Artinya apa? Materi untuk orang berapa tadi? 28 kan cukup disimpan sperma. Sperma wae ana sing pokok, ana sing intisari, ana sing muwadah. Ora kabeh iku inti napa? Ya berdasarkan ya ora kabeh inti ana sing muwadah, pengaman, is normal kabeh barang gak mesti ana wadah, penutup, pengaman, terus ana sing bener-bener inti. Ya sing inti ning kitab-kitab alisana disebut napa ajbud dana, yang termasuk 8 hal yang nggak rusak ketika kiamat kan ada 8. Adbud dana karu khilafin soal kan ada apa gitu 8 hal yang nggak hancur ketika kiamat. 1 roh, nomor 2 materi manusia disebut apa adbud dana. Terus kursi, aras, kolam kan ada ini. Nah, lalu materi ini lagi rai-rai Mustafa sing ini wis gak kanggo mesti buat iki. Lah nek nganggo rai iki berarti ini swarga wong elek-elek, rai bantul ono terus rai dadi ya ora ngaco. Dadi mau dijupuk master itu. Terus bathuke Mustafa mau digo bukti tahu sujud, mbok ukurane ngecap, mbok ora ros pokoke pangeran di. Mboten ngecap lah gitu. Ukurane iku didelok. Anggere masar bathuk muruk berarti sujud bener. Pokoke yauma taral mukminina wal mukminat yas'a nuruhum baina aidihim. Dadi ukurane gampang ger bathuke murub berarti sujude ditampa. Lah anak remang-remang kok sampe dites. Dites ngarepe wong akeh pangeran nyeluk, "Zaid rene." Nggih Gusti. Kowe tau sujud be aku? Nate Gusti. Terus dijajal. Saiki sujud. Lah iku wong sing ning donya ora tau sujud, pas sampe sujud itu jengkang koyo apa? Koyo kayu sing keras. Pas sampe sujud jengkang, itu disebut pangeran wayud auna ila sujudi fala yastati. Mereka diminta untuk sujud tapi sudah tidak mampu sujud. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kan yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mereka pernah diminta Allah untuk sujud di dunia ketika masih sehat, tapi mereka menolak sujud sehingga mereka ketika dites di akhirat pas sujud tidak di. Tapi orang-orang yang sujudnya diterima itu wajahnya ada nurnya, tangannya ada nurnya, semua tubuh ada nurnya. Itu yang sempurna. Sehingga ini langsung ashabul yamin. Itu disebut fa'amal ladzina abyadat wujuhum fa fi rahmatillah. Jadi malaikat itu yo gampang. Tugasnya malaikat itu gampang. Mergo ning mahsyar iku apa wis desain raine wong apik iku muruk, raine wong elek iku peteng. Jadi malaikat jadi gampang. Wes gampang betul. Angger sing padang ya kumpul padang, sing peteng-peteng. Terus langsung di kei garis suat. Iku faduri babena bisuril lahu. Terus tak dibentangno pager. Lah pager iki karena saking cepete, wong sing remang-remang terus temangsang. Lha iku dadi arah. Sing karuan padang ning kanan, karuan peteng ning sing remang-remang temangsang ketatap pager. Nah, sing kiri langsung faduri babenahu bisuri laubat batinuhu fir rahmah, yang dalam itu otomatis jadi swarga wa dhahiruhu min qibalihil adab. Sing iki langsung jadi roh. Ya sudah seperti itu. Jadi malaikat itu tugasnya ora kaya KPK, kaya polisi kesuwen investigasi ora. Wis ana. Ya disebut simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Jadi sing apik ya ana identifikasine, sing wong elek disebut ya raful mujrimuna bisimahum fayukhadu bin nawasi wal. Dadi penak malaikat. Dadi kok jono malaikat terus ribet boten. Mulane anggere sing suwi mulang tafsir Jalalain, mulang Ihya iku ning gone swarga ning gone kuburan ya ora suwi. Perkarane malaikat ya biasa di, kok raine padang. Paling tak kok ya basa-basi. Prosedur nggih pantes-pantes kalau tang ngerti nggih monggo dimulai. Wis ngono ta. Tapi nek raine wis mesum. Raine potongane mesum antemi ngono sesuwen. Paham ya? Jadi kabeh iku ono prosedur. Terus apa iku gampang no prosedur. Mane misale ana wong seneng wong liya, bojo iku roh. Wong ora iso bodho iki. Misale ki ndek bojo, mbok gencekno, bareng lampu abang roh wong ayu ki delok. Mbok khilaf ya mergo tetap tubuh itu tidak bisa bohong. Delok seneng, delok penelitian itu bisa. Kira iso ngelak bojo, aku peneliti. Tetap dianjuti, tetap. Tubuh kita itu tidak bisa bohong. Sama ketika tubuh kita benar-benar sujud yang pangeran itu direaksi, dan reaksi itu semuanya jadi nur. Habis semuanya jadi apa? Lah anak sing dadi nur disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati apa?
yas'anuhum baina aydihim wa bi aymanihim iku sik muni yaquluna rabbana atsmim lana nuruna wis nure ning rai ning kaki ning kabeh sik muni rabbana atsmim lana mohon ya Allah nur saya disempurna. Iku wong sing nure sempurna iki malaikat nyekel rawani karena dia pasti ashabul yamin. Lah yang enggak punya nur ashabus simal. Nah ketika penggaruan ini sing kena sing remang itu sudah temangsang. Lah temangsang iki jenenge ashabul a'raf wong sing ning pager. Lha disebut wa bainahuma hijab wa alal a'raf rijalu ya'rifuna kullam bisima. Lah kepengin jajane pager ya mong. Jadi sing pager ku sakake. Dadi nek ketemu wong ning swarga delok mok salamun alaikum jero salam yo kamu. Sakake pokoke sakake men ora usah nang ngono. Jadi sujud ditampa iku ora kok alamate rupane badhe ning mboten. Masuk ben tes-tesane niku napa? No. Ya caranya gimana? Ya latih zaman teng donya niku wis sungkem tenan ning pangeran. Sing mbok alami saiki kabeh kersane pangeran kowe kudu sujud tunduk ning kabeh kersane pangeran. Rasa kakean takok, rasa kakean protes. Ya dadi sampean pas bumi hancur iku Allah mau butuh. Sajane ya ora buta, wae iso wae, tapi jelas iku kira-kira iku mau sabar. Nanti wonten sing ngitung mau sabar. Nggih, sebab sampean pikir materi yang jadi manusia seluruh dunia itu dulu yang bawa siapa coba? Itu kan ibarat gini. Sak klungsu, ngerti ge sak klungsu apa? Anak wit asem gitu. Bijine asem itu orang Jawa. Klungsu itu ada apa saja? Pohonnya asem ya di situ, daunnya ya calon buah ya. Calon duplikasi yang nanti jadi kelungsu lagi yang melahirkan kelungsu-kelungsu lain ya di sini. Lah anak kelungsu iki terus urip nganti kiamat itu ya menyimpan kepadatan berapa coba? Nggih boten. Pitik pertama iku nyimpen gene wong pirang juta. Gene pitik piro? Dadi ora tau mikir ngono. Mas bingung sak menake dicokok ndi wae. Kuwi kok ora tau mukmin tenanan. Utawa ngene nek ra pinter kaya kula, pokoke Allah kuwasa ngono ya apik model pokoke. Pokoke penistaan. Pokoke bendera iki, pokoke tauhid iki. Ngono ya kena pokoke nek ora iso ilmiah, pokoke apa? Dadi ilmu loro siji ilmiah, nomor loro pokoke. Terserake milandis pokoke. Milandis gampang sih. Pokoke. Jadi menungso nyimpen iku mau misalnya pertama klungsu sing digawe pangeran. Iku rak yo calon wit asem sing kepedi. Berarti apa? Wite yo di situ. Calon godhong ya. Calon buah. Calon duplikatnya jadi klungsu ya. Di situ. Lah nek iku nganti kiamat berapa wit asem sing kepedi? Dulu pernah mau sak. Jadi aku tapi mau contoh-contohan Mbak Mustafa nek ngono iku mau. Dadi aku tetap matur Gusti, tapi aku jejer Mustafa. Mergo ngel-ngel loh. Terus ning donya ora nyafaat, ning akhirat yo ora nyafaat. Ben jejer nabi, kowe pas iku tetep ben jejer. Aman loh. Ya kowe jejer aku mau sing tak geret. Tapi nek awakmu gede timbang aku yo kowe sing kecemplung kok sing. Pun contoh kira-kira manusia itu nak tenang. Jadi bumi pas hancurno iku mau apa iku mau butuh sang. Artinya manusia sak donya ya tentu Allah itu ra butuh maksudnya. Allah itu mau gawe sak muliku cukup bunga dewung sak. Dunia lha iku cara ahli sunnah disebut ajbud banget. Napa? Lagi iki Jawa iku ora ro maknane persis, pokoke maknane balung napa? Kodhok nanti pirang jenenge. Iki Jawa nak maknane napa? Kula riyen pas ngaji takok. Kula niku anake kiai dadi nek guru rada kendel go gurune iku nate ngaji bapak kula dadi kula ngaji dekne tapi dekne ngaji bapak kula nggo padhe kula. Anake kiai rada nakal niku. Mergo silang-silang. Terus kula ngaji Mbah Mun, putune Mbah Mun ngaji kula. Dhewe anak kula ngaji putune Mbah Mun kan silang-silang ngoten. Dadi wanita. Asbudana pun nopo. Mbok Gus kula ya pokoke ngono. Dadi kok kodhok dielok-elokno niku. Dadi nak manane saudara jare balung kodhok. Kiai mriki nak manane lho. Terus kodhok iso kowe. Kok iso ono kodhok barang iku. Mergo jare nak keyakinane wong-wong ku ning ndi sih manggone kok saudara. Ekor. Kowe jare wong-wong tak penelitian tau mbok teliti. Ini buku. Lah sing ngarang ku nglamun engko nang koyo Sabak jare Wonosobo. Terus Nabi Sulaiman jare Sulaiman terus apa nah? Ratu Boko jare
Iku ora kowe jenis ngono atur krono. Wong nganggur kok nganti ngono. Sakake Nabi Sulaiman ya. Berarti pesek lah wong Sulaiman nek. Bojo kula tak didono buku iku ngamuk. Isin kok isin kok Nabi kok manggon Sulaiman. Berarti mama dek gudeg jadah. Sakake wae. Ya, Nabi Sulaiman nang Sulaiman ae manggone mangane kok. Gudeg jadah. Nah iso mangan gudeg kan wis sakit. Mangan apa beras jadah bareng. Sembrono buku iku ngapur. Sembrono mergo sabak iku yo sabak Yaman iku aneh-aneh wae. Nabi Sulaiman manggone ning Palestina kono. Nabi Sulaiman iku sing bangun Masjid Aqsa. Sing ning kene ana Masjid Aqsa ning Klaten. Masjid Sulaiman sering ngomong Aqsa kan? Gak kan? Nabi Sulaiman iku uripe iku bangun Masjid Aqsa. Masjid Aqsa iku anane ning Klaten. Enak ngono ratu boko ratu. Tapi aku yo mojo ya wis seneng ae. Ya ora sing takok. Jenengan percaya ta ora? Nek percaya ta ora boten ngono kok takok. Nganggur kok nganti ngono ya Allah. Indonesia nganggur kok nganti. Saya takok buku piye adudana kok apa sih? Ulang ekor. Lah yo gedene sira. Wah. Sudah. Tulang ekor. Lah kok ana kodoke bareng iki iso ana mana kodok? Iya. Ya mesti zaman ngaji ono. Apa? Balung. Balung kodoke. Lah kodoke kondi. Sokoe ngono. Iku mau istilah, kalau mau kadang nama iku hakikat, kadang nama istilah. Ya, tapi iku lagi kan mau. Misalnya adbudana bedene sakmene, tetap Allah gadah sunnah. Pasti diantara itu karena wadahnya, karena tutupnya. Yang jansarinya kan tidak mesti seperti itu ya, toh. Belum dia toh, mesti dunia. Misalnya kayak beras, yang intinya kan nggak sebesar itu kan, paham ya? Kayak pelem, sing darani pelem ya apa saja. Aku mangan pelem, ayo jajal. Oke, mangan pelok ini kulitnya, kan enggak kan? Ada yang difungsikan kulit, ada yang difungsikan biji. Ketika seseorang ini aku mangan pelem, maknanya kan dagingnya. Dan itu, ya makanya itu. Jadi nak tenang sumben itu, Allah itu mau gawe wadah sak berkas. Itu cukup ngumpul wong sak. Mesti lho tak. Paling mau sak detik, dia manggon kono sekitar 1 detik 2 detik. Dari itu bumi digawe anyar terus jadi orang-orang masak terus disebar meneh jadi gede nih sampe ini. Mustafa ya ini balik ini. Urung-urung ditoto, engko ning swarga lagi nopo. Ditoto. Ning masak urung. Yo cek ngene cek. Untune cek ngene iki pokoke cek protol kabeh cek macam-macam. Lah engko nek sekarang ahli swarga lagi dimodifikasi di salon di macam-macam. Tapi nek masak cek. Lah iku mulane dadi perdebatane Sunan Kalijaga mbek sinten? Siti Jenar. Siti Jenar itu mendingin ini. Sholat itu neng hati. Rausah sholat itu sujud. Kali Joko. Lah orang usah sujud biang cara sareng ngaku sujud. Soben awakmu saiki iku ora dinggo ning akhirat. Awak sing ngene iki soben ajur. Dadi rugi kowe sujud ke bathukmu, bathuk sing iki soben ra ono. Dari pikirane apa? Siti Jenar. Wes, muga bathuk ngene iki ra kanggo soben. Soben mau roktok sing ketemu pangeran awak iki ditinggal ning donya. Kali Joko nggak. Lalu yang jadi referensi amal, buku amal merujuk apa? Ya merujuk awak iki. Lah yo lah sing dirujukan ilang. Piye? Nah, akhirnya metu pokok jari Siti pokoke ngono ketemu pangeran roh tok. Dari Kali Joko ora yo awake tok pokoke ngono terus tukaran. Tukaran berjaduk-jadukan mbok menang dira roh. Nah jari sing pro Siti Jenar yo menang Siti Jenar, jari sing pro Kali Joko yo menang Kali Joko, wis macam-macam lah buku yo akeh ana sing menangno Siti Jenar, ana sing menangno Kali Joko. Tapi sing untung Deddy Miswar mergo filme Pak Ayu, ya sing penting iku. Nah, kalau cerita itu yang Gus Siti Jenar kuwi. Lah tanggam takokno kaya ngene. Padahal kula maca buku tentang iku versi kiai kula gadah, versi wong alim juga gadah. Versi wong nganggur yo gadah, versi film nggih, naudzubillah. Kita kono sing merano iku. Lah yang ngono kuwi ora penting, debat ngono iku ora penting. Sing jelas Allah gak ada semua yang kita pakai sekarang itu nanti jadi referensi. Tetap pakai jasad kita yang
Baru setelah lulus hisab, baru jasad yang sekarang ini diganti. Jadi Mustafa Irung sing ngene iki sing tau digo sujud bersejarah Irung ini sebenarnya ditoto. Mergo nak tetep Irung iki ning swarga tetep ana wong elek, paham gitu. Tapi kok natane iku engko apa? Paham ya? Wis karo ning swarga lagi apa? Apa rasa ditoto, Bu? Seneng sing punya kenangan. Ya oleh Mas Tin swarga kan sing dikarepno kesampaian misalnya gitu Gusti kula minta wajah klasik zaman. Ya ora mungkin tetep isen. Ngapain gua terus elek dhewe kan. Isen gitu. Dianggap pembantu malah repot. Ya jadi paham ya. Jadi ada yang neliti di ulama sing ngendikan namung butuh nan. Mulane jare Abu Yazid Al-Bustami ketika ditanya buatan ini kalau buatan guyon, kalau tetap ngaji kitab, wonten takdir. Abu Yazid itu ditanya, bagaimana mungkin orang sekian miliar, mulai dari Nabi Adam sampai kiamat, kemudian Rasulullah yang satu mensyafaati orang miliatan, yaitu mulai Nabi Adam sampai apa? Kiamat. Jawab Abu Yazid Al-Bustami enteng. Lau syafa'a Rasulullah kullan nasi jami'an, iku ra mu syafa'a qabdatan min turab. Menuso mulai Nabi Adam sampai kiamat itu tak mau koyok sak genggaman turun karena semua materinya dari Nabi Adam dan Nabi Adam mau digawe sangka sak genggam lemah. Akhirnya betapa entengnya Allah ketika menghendaki Rasulullah nyafaati wong sing salah mulai Nabi Adam ila yaumil qiyamah. Mergo innama syafa'a muqaddatan min turab. Mulane dia kudu roh ngaji. Jadi ben roh dur napa? Ben roh. Mulane penting sampean iman sing saleh nggih, ati sing seneng pangeran, sing ikhlas, wis ora usah drengki. Nak drengki aja go kegiatan wis pokoke pantes-pantese tau drengki sithik-sithik wong menu. Tapi aja ditenani. Masyhur Rasulullah ngendikan, kowe nak suudan be wong fala tu hakti kok coba tenang. Misalnya Mustafa bengi metu, ape opo? Terus mbok incang. Barang ngliwati merondo mlebu ta ora? Ora usah ngono. Metu gen metu deh. Terus ida donan ta falatu haqiqi nak suudan wong aja buktek. Misalnya bojomu metu cuma lampu inceng. Apa kowe siap nak metu? Tidak. Karena metu kok mulai jare omahe. Ngono wis ora usah kok. Lah engko misalnya dekne selingkuh tenan dosen mbek kowe ra ketara. Pak, aku entuk sing luwih apik tak tinggal alhamdulillah di bojo sing ra seneng saiki wis konangan. Dadi sing syukur malah dipertahan. Lha iki ya goblok. Jadi sebenarnya Allah gawe dunya iku gampang, sing gawe ruwet iku kowe. Wong karuan bojo, Pak aku pegal, aku mbok kowe wis bosen melarat ra ganteng. Ya mestine langsung pegat kok malah mbok bertahan. Wong karuan ra seneng kok mbok. Mulane pangeran ku enteng hukum atolaku marrotan fa insakum bi ma'ruf atas itu. Pokoke nikah kemungkinane loro, nek terus ya terus, nek pegatan yo. Pegatan ya enteng, lah nek pegatan kok apik terus lho piye. Misale ke bojo seneng wong liya. Kepiye? Kecuali ngene muni ngene tok, Pak aku asline seneng wong liya sing ganteng-ganteng. Tapi demi iman dan takwa. Keadaane jenengan tak tampa, berarti heroik kok. Wajib bertahan jenis ngene iki. Tapi harus ngono. Paham ya, terus klirune wong nak suudon ditenani. Mulane dunya saiki rusak. Wong suudon kok ditenani malah digoleki ning internet. Tenan ta ora berita iku hoax ta ora. Tapi men digoleki wae. Lha ora dawuh Allah mek Rasul ora wajib dimani wis berhenti di situ. Idza dzananta fala tuhan. Nah kok nak kowe duwe aja mbok mari gampang suudon. Lihat dia supaya malas sapa wa ta'ala alladzina amanu wa amilus sholihat. Diwal sape ulai kau temu mengkono alladzina amanu wa amilus sholihat ulai tetep keti ulai ka maghfiratun te penyempurnaan waris dan rezeki karimun kang apik hasanun tegese apik fil jannati ing swarga. Walladzina te wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalem pira-pira ayat kita. Manane tumandang temriki fi ibtali ayatina. Tegese ing dalem batalno ayat-ayat ingsun. Ana wong sing saurip-uripe kepengin mengalahkan atau membatalkan ayat-ayatnya Allah, maknanya kepengen ngalahno agama Islam, ngalahno kebenaran. Ya ono wae wong sing kelakuane ngono. Jare sapa pangeran ono? Tak sembahyane ya ono juga aku tetep melarat. Jadi gawe ukuran pangeran wujud ta ora iku bedekne iku nak njaluk disembadani ta ora. Iku berarti termasuk sa'au fi ayatina ai fi talina apa? Ayatina. Iku kafir wong sing ngoten iku kafir. Jelas kafir. Wong wujude pangeran kok dibuktekno aku nak ndonga wujude ra dituruti.
Yang karuan no langit bumi ono barang maujud, angger barang maujud mesti ono sing gawe ukuran nganggo awake dhewe. Sesuai dene gawe ukuran ngene. Nek ayu tenan berarti seneng aku, angger gak seneng aku berarti gak ayu. Barang wis wujud kok. Artinya dia kan goblok sekali, sesuatu dikaitkan dengan dirinya. Sesuai muni ngene, loro tambah loro papat, nampa kae dhuwit. Mereka pokoke dhuwit tak jawab songo. Iku gendeng tak gendeng. Gendeng. Iku wong iku sarap ora usah di rumah. Ora usah obatno. Ben rokok obate napa? Mukjizina hale ngapesno kabeh wa fi qiraatin guna fi ma yati mu'a. Qiraat kita no. Walladzina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Mboten qiraat kita. Mu'ajizin. Ayo bener kula. Imam Suyuti pancen teng harokate jalalan apa mukjizin kan? Yang qiraatnya kita wa fi qiraatin, nggih mboten. Enggak, qiraat kita no nggih, Pak. Walladzina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Imam Suyuti milah sing mu'jizin. Mulane beliau ngendikan wa fi qiraatin mu'ajizin. Lah nek sekarang kita kok aku yo mu'ajizin wa fi qiraatin mu'jizin. Paham ya? Iya kan tulisan itu jalalan loh. Mu'jizin. Nak mushaf kita mu'ajizin. Nah Imam Suyuti milah mu'jizin. Darani kira kita wa fi qiraatin huna fi ma ya'ti mu'ajizin. Isbiat, paham ya? Tapi sama-sama sapaan. Walladzina sawfi ayatina mu'ajizin. Paham ya? Terus misalnya kita sing aran ya mu'ajizin wa fi qiraatin mu'jizin. Nah Imam Suyuti mu'jizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Sekali wong alim tenan jang ono sapah barang sekali keren. Wae ngaji iki keren Soale jos, soale roh nano, roh sapah ya roh bingung soal apa. Gue pikir soal gaya, soal masa gue gaya. Ngasih jalan, iso sapah, iso macam-macam. Gue pikir aten sisi kiro ahuna indal kena ofimalan tumbul waraya cikang teko koma. Gue pikir aten mu'ajizin tegawuh mu'ajizin. Muka diri nanti sing anggap kabeh atau ngira-ngira kabeh ajana yang apes kita. Au musabikin atau disi kabeh lan amare kita. Fayufawituna mongko iso atau fayafutunana sami fayafutuna atau fayufawituna mongko iso ngepotno sapa ngakeh maksudnya iso munculno sapa ngakeh nek kita maksudnya ngene orang-orang yang mengira bahwa membela batil itu aman dari saya kemudian mereka bisa lari dari saya itu pasti keliru mereka tetap saya tangkap dan mereka lahum adzabum bisin alim jadi gamane salah besar kalau mereka ngingkari aku kemudian tidak saya tangkap ngendikane Allah no. Jadi fayufawitun terus kemudian mereka mengira bisa lepas dari saya. Misalnya di dunia koron yang kono mengake Allah baksa wala ikob bahwa dunia itu tidak ada baas, tidak ada apa ikob itu akan salah besar. Jadi kalau uang sing ra percaya mayat tangi sangka kubur cek goblok. Ila zaman kowe wujud malah sangka ra ono nggih mboten. Wujud kita yang sekarang itu malah dari ketiadaan. Kemudian suatu saat kita wujud lagi setelah ada materinya kan bagi Allah lebih gampang. Podo-podo kira percaya baas mestinya ra percaya wujud sing saiki. Mergo wujud sing saiki luwih mokal yaiku dari ketiadaan. Boyo mikir. Paham ya? Kalau wujud yang nanti kan malah dari materi gitu. Kalau wujud yang sekarang dari apa? Ketiadaan wong sangka kita ora ono sama sekali. Iku wae iso wujud. Apa meneh sing tahu wujud. Jadi carane iman ngoten kilate. Ulai kau temu kono kabeh lalu tentu kedhi ulai ka ada pun disiksa. Mirit sen saking banget disiksa. Aisyil adabi tegese elek siksa. Alimen kang banget nglarang. Muklimen tegese banget nglarang bil jari lan jar. Nggih. Mirit sen alimen. Wa rafi lan sebagian qiraat diwaca napa? Rafa mirit sen alimun. Mergo ora sifate mirit sen tapi sifate ada bun paham ya. Kan lahum ada bun berarti alimun, tapi nak sebagian qiraat alimen miritsin alimen. Jadi kamane nak muklimen sifatnya apa? Miritsin. Nak alimun sifatnya ada. Wis pokoke koyo wong alim, wis kaya keren ngaji keren. Yo, pokoke ibu-ibu terangno ngono nak mulang sih. Dadi kesane iku wis alim alam. Tapi ojo keliru awas. Sini gurune. Alimen kan nglarano muklimin sing nglarano bil jari kelancar berarti sifatnya napa miritsin warafilan rafa berarti dadi sifatnya napa ada sifat itu dadi sifat maksudnya utawi lafadz alimin sifatun dadi sifat liritsin ke lafadz liritsin berarti jar
Wa adzabin utawa wa adzabun lan dadi sifat sing lafat adzabun. Dadi kampane nak mbok waca alimun berarti sifatnya apa? Adzabun, nak mbok waca alimin sifatnya